sepindah Presiden Kondang ingkang mijil saking Demak. Nah, domisine Bundu. Monggo diajeng Linda Poppy. Jenambing labi dedaharan unjukan katur Bapak Ibu para tamu pun sekecakan anggenipun Amir Sani campur sari Gondarum. Lalu menika dipun sepuyung kanca-kanca mata audio ugi video syuting OP Pro. OP Production. Iya. Sukses selalu bosku. Sukses. Buat kanca-kanca kang sampun nyengkuyung dalu menika mudah-mudahan sukses dan tetap jaya. Amin. Nggih, marasowan wonten telatah Jeruk Wangi. Mumpung ditanggapke campur sari mumpung monggo. ditanggapke nggih, Nggih, Bu. damel Nggih. jampi saya. Jampi saya. Nah. Wis pokoke obat stres regane larang mumpung ditanggapke. Nggih, nyuwun larase pelok nggih Mas nggih. Rina wangi dadi ati Rina wengi dadi Rina wangi mong dadi ati Mas. dadi ati. Aku gumun nek wong tresna ki ya ngono kuwi. Iya, wis. Ya, wis karo Mas Arya karo Mbak Isna. Kemari iki wis ra dadi ati. Kok selawase lemen dadi ati lho. Nggih. Nggih. Tanpa dahar, tanpa nindra kayung yon marang slirane tansah ku mawangi netra. Ayo Mas, ngarindi. Siapa mau saya ngomong ayo? Katanya kok kendelemen loh Mas. Ayo. Jeruk ati kadung tresno Tresno lahir batin iki jenenge. Mas, ayo. Iya. Abot-abote wong tresno lho Mas. iya, lahir Wis batin. pokoke tanpa dahar, tanpa nendra, ora mangan ora turu. Iya. Senenge lho nek anak kuwi. Ora mangan, Ora mangan ora turu. Ora doyan turu. Kelingan karo Mbak Isna ya. Iya, pokoke nyawang wit kelapa kayak glugu Kayak Mas. piye? Nyawang wit Iya. gedang ya kaya debok. Wis muga-muga pokoknya nganti pupusing Yoswa Ancen sing iya. bisa memisahke mereka berdua. Nggih, amin amin. Ya. Tanli. Apa Mas? Takon apa? Oh inumane. Lho iki ora bawa caping gunung kok wis inumane. Iki bawane ra caping gunung kok takon inumane. Mic control apa sound Sepiro, control Mas? Sepiro, Mas? sound control cedak banget mana ngomong India ya presidennya ya melok bro. Aku wong Ini kayak Mas Yudi kata. Oh nggih. Tan liya hamung slirane Lu ngalah tenan iki ceng bolo iki buat Ayo. gawe tarak ya menyesatkan. Kayak blondor ke. Blondor ke. Senenge sing blonder-blonder.
Satama lara has mara nggih Sempur. kita tari penake nggake langgam apa iki Mas sing penting nyaman Sing penting penak. iya buat gawe kita kudu rembukan Mas Ya. iya Dalam nyaman-nyaman mbok menawi saking tamu undangan para rawuh wonten nyuwun langgam napa? Hah? Wonten sing nyuwun. wonten ya wis manut sih, manut memanik sih. Ya langsung bojo loro Mas aku ya oke kene oke ora nggih mangke ampun kesesok nggih dipun aturi langgam memanik murumian nggih ganda arem cambar sari Manyes tenan. Sugeng dalu katur salam dumateng para pepunden, dalah sesepuh ingkang mengku wonten wilayah Jeruk Wangi, nyuwun temangke idi pangestu katur dumateng panipun Bapak Bunari sakeluarga. Gondo arum campur sari. mong sliramu kang dadi mani kalbu pendoretno kang katon amalelo kalengku kiyatan sang eling sedakan aduh rasaku tanah nanti rina wangi aku mau tanah ngenteni tanah betesan nyedek tetes sing tresno kang satu dadi tatalene atiku kang tansah nandang kasmaran Oi. Aku nek manggon ning kene ngampungi sing kae buwe akeh sing mirsani. Lah mriki mawon nggih. miliar Nah, ada wis, kabeh Mas kene wae wis. Ngapunten Ibu nggih, bokongi jenengan. Wong kuning abang jroning atiku atiku kang ngrengeni dadi usadani aku kang nandang lara lilan jagat mring sliramu tanasa gading renteng kaya lilin tono Tandoan tapi tresno sinek-sinekku anggarit mendung ati suka moyo denetan kambo Iya. Ayo Bu. ayo tanjak ya alon-alon iya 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 gandarem campur sari iki lho ayo Bu enak penak asik lo banget sliramu Oh. kang dadi amani kalbu
dia dengan sang eling senadyan apot rasaku tanasa sumanding rina bagi aku Iya. tanpa Iya. Ya. Yo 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 yo. Yo. Mreng sliramu kageden reteng kaya mimin tono. Sugeng rawuh, sugeng dalu, para tamu. Sik. Garet mendung atiku kaguyung yen tenggembok hangrayo. Alhamdulillah aku jane ngerti Mas. Dalem, Lah nggih, ngerti. ibuke goyang-goyang iki mong sing dilirik iki Purbo.